wong luyro engko lek digarap piye? Lek digarap kanca-kanca piye? Ambok ngamuk mesti. Oke, lanjut. Playre ning ndire ora ono le. Pak Joko, terima kasih Bapak. Matur sembah nuwun nggih. Oh, playre wis ngilem, wae ilang yo. Ilang ning ndi? Mbah, metuki rondo-rondo malah. Oke, dan kita aturkan bareng bersama Sakura. Mitra Video Syuting. Kok kebangetan sambat belas la ono perhatian. Jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kok kebangetan Novita. Pak Muji, selamat Pak Muji. Bos Kriwil. Thank you.
suwe. Sudah diaturkan.